syariat kang dihirisane alus ngendikane kapindo moya akan mawang tuane.
kang kawuri Tanjung Kuno.
silang alase isine tegate dadi titipane anak putun prayoga budidaya sabate aja dilaleke ya padha lestareke supaya bisa nganti rotu murut ya putun
keparang aturaken kowe panuwun ditiare kalenggahan dalu ingkang keparang mindulya ingkang keparang pinilih punika pepanggihan ingkang keparang angka kalih lumantar keluarga ageng sawunggaling ingkang keparang babarapang libur ingkang keparang ngaturaken tandane katresnan kunjuk kagem jengandika sami wonten ing dalam panjenenganipun Bapak Sutriyoga trah Ibu Raminten mapan wonten ing padukuhan Kece Desa Sumberbenda wewengkon Kecamatan Saradan Kabupaten Madiun Nagri ing pangangkah muganginipun babarapang libur kanca-kanca sawunggaling kang kepareng sineng kuyung citra abadi video syuting multimedia live streaming kalenggan dalu punika dalasan kadherekaken dening njenipun kadang-kadang saking ST Audio Production para madya wasana tansah manggih rahayu wilujeng slamet nirbaya kalis ing sambikala ing pangangkasirat mojo temanten sarimbit anggenipun gebyur wonten ing samudrayani bebrayan enggal tansah saged dados keluarga kang winastan keluarga sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin ngaturake sugeng rawuh kunjuk kagem njenipun para tamu undangan kakung piwah putri samudayanipun ngaturaken sugeng ngamidhangetaken wujud panglipur ingkang kepareng kinantenan dening kanca-kanca saking sawunggaling kadherekaken dening citra abadi multimedia video syuting ugi kepareng matur sembah nuwun Gus kunjuk kagem kanca-kanca ST Audio ingkang kepareng sami hanyeng kuyung wujud indeng budaya kalenggahan dalu punika ya kono apa ngger araketno mapak kumandhangipun adzan salat isya sak cekape wektu monggo katuraken niku umpama sing kene iki slambune ditali ngono piye Pak ya? Ora ketok to lah. Lek ran tali Arabia lek. Nggih. Monggo. Niki ditali mawon. Nggih. Karsane ingkang kagungan kersa saged mirsani kanthi live wujud panglipur ingkang kepareng kababar kalenggahan dalu punika ya kono Ca. Araketno wujud panglipur Gus.
Katuraken wiji kang laras kunjuk kagem pun para pinilega. Sesarengan kalian keluarga kang saunggaling sinebut dening Citra Abadi Multimedia. Kadhiraken ugi dening keluarga kang ST Audio Production kalenggan dal berkonjuan. Jan Gayeng. Nggih keparang matur sembah nuwun nyadong duka keparang sak kalangkung kathah Pak ya ampun wancine adan dereng.
Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kawula nuwun kepareng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung kunjuk para pepundhen, para pini sepuh, para ji sepuh ingkang kepareng satu luring budi ingkang kepareng pantes pinudi dalasan kinabekten. Para alim ulama ingkang kepareng rinten dalu sumandhi kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun ing kiblat ing panembah ingkang kepareng kawula bektenipun pengek dados fatwa-fatwanipun lumebar kunjuk. Para satriyaning negari minangka pandam-pandaming para kawula dasa ingkang kepareng pantes sinudarsana. Manunggu puja hastawa puji hastuti wekarsane Gusti ingkang kepareng murbing dumadi zat ingkang kepareng moho linangkung. Zat ingkang kepareng moho mirah kaur saking berkah rahmat didayahipun saengga titiari kalenggan dalu ingkang kepareng pinilih punika. Kula dalasan panjenengan sami saged kepal manunggal wonten dalempun penyanipun ingkang kepareng hamba kugati nun inggih penyanipun Bapak Sutiya Gotrah Ibu Araminten kanthi tansah mangke rahayu wilujeng slamet nirbaya kalis ing sambikala. Sholawat dalasan salam semoga kita limpahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad ingkang kepareng tansah kita antu-antu syafaatipun Binjang wonten ing jamil akhir pangkas saged nebihaken kula dalasan panjenengan sami saking uripipun geni neraka klebetaken wonten swarganipun Gusti. Swarga ingkang kebak kanikmatan. Sagung pirawuh ingkang kepareng sinuba wonten ing endahing budaya. Gempil kamardikan panjenengan ingkang kepareng sami wangan pangandikan manembromo dawuh ingkang kepareng hamba ugati wonten ing adicara. Boyong Basuki ngunduh sirat mojo temanten Caribit Bagus Dimas Arya Ramadana. Dalasan Roro Ayu Mila Putri Ayu Lestari Atmojo Putri. Saking penyanipun Bapak Arsono Gotra Ibu Tarwiyati wijil saking dusun Kerajaan Desa Grenden Kecamatan Pugar Kabupaten Jember ingkang kepareng mindulya punika. Dalu punika pepanggihan kalian keluarga ageng sawenggal ingkang kepareng wijil saking Sidorejo Saratan Madiun ingkang kepareng mangke arsa babar panglipur kunjuk kagem jengatika sami ingkang kepareng sami mirunggan ingkang kepareng sami wungon ingkang kepareng sami tirakatan wonten dalem agung Bali Winangun mapan wonten dalempun penyanipun Bapak Sutrio Gotrah Ibu Raminten titi kalenggahan dalu punika ngaturaken gongi panuwun ingkang sepisan kunjuk kagem penyanipun ingkang kepareng hamuku gati ngaturaken gongi panuwun ingkang kalih kunjuk kagem penyanipun para winasis para luhur ingkang kepareng sami kersa wungkon ngaturaken gongi panuwun kunjuk kagem jajaran tiga pilar aparatur pemerintahan desa Sumberbendo ingkang kepareng sampun paring rekomendasi kalenggan dalu punika. Ugi kepareng ngaturaken gongi panuwun kunjuk rawuhipun penyanipun para tamu undangan kakung wiwah putri samudayanipun. Boten gadhah lumpen ngaturaken gongi panuwun kunjuk kagem paguyuban Sinoman Karya Mandiri dusun kece desa Sumberbendo kalenggahan dalu punika. Ngiras dalu punika kepareng ngaturaken gongi panuwun kunjuk kagem Citra Abadi video syuting multimedia live streaming. Matur sembah nuwun kunjuk kagem ST Audio wijil saking Ribahan tulung saratan ingkang kepareng sampun kasting bekalih hanyang kuyung wujud panglipur titiari kalenggan dalu ingkang kepareng pinilih punika. Sagung pirawuh kakung miwah putri samudayanipun marak sowan ngabiyantara wonten ngarsa jengadika sami kawula boten piyambakan ananging ngasta kanca-kanca nganti kanca-kanca pengrawit ugi dalasan panjenenganipun kadang-kadang Widyawati cacah catur ingkang kepareng mangke harsa babar panglipur sinten to ingkang kepareng mangke harsa nderekaken keluarga ageng sawunggaling babar panglipur pinurwakan wijil saking laladan Golan Sawahan Madiun wonten Diah Ayu Kavita lerek ingkang kepareng wijil saking laladan Sarangan Plaosan Diah Ayu Desi Susan kalenggahan dalu punika. Ugi kepareng ngabiyantara marak sowan wonten ngarsa jegatika sami ondene wonten pimpinanipun sawunggaling nyanipun Mbak Yu Listioningrum. Ugi kepareng ingkang pungkasan wonten tambole kanca-kanca menika Diah Ayu Indira niki mengke nyambuti nek jam 09.00 munggah sing terakhir. Kados pundi anggenipun babar panglipur kawula namung manungsa limrah yen kepareng sak mangke wonten kaduk wani kurang duga nyuwun gongi sih samudra pangsami sampurna kagunganipun ingkang kepareng moho kawasa wasana saking sasana budaya
katuraken wilujeng hanglaras wujud pambukane ngatur campur sari sawanggaling sumaga. Persiapan perhatian untuk teman-teman artis, siap gerak, lencang kanan gerak, nyok lencang kanan jauh ora ta iki, nah rodok jembar ngono lho, nah ya tegak gerak, waktunya all artis campur sari sawanggaling sumaga.